Jalan nomor itu nggih Pak. Agen iki Pak Srasrono nggih. Tapi ya selalu teman kepiro gitu. Selamat mangkat. Nggih. Ini berapa kali teman lagi Pak? Hitung sik kok. Aku ya lali. Sekarang kan kalau ini kan aku jadi materi toh Pak. Nggih, tambahan. Berapa kalinya? Cek. Oke, monggo pun wiwiti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon, mugi tumantuka dateng kula lan panjenengan sedaya ing wanci menika ngantos ing salajengipun. Murwakani pasinaon ing dalu menika. Semoga sesarengan dipun wiwiti kanthi ndedonga amrih lan saking lampah pasinaon ing dalu menika. Lan ugi nguwataken menapa ingkang dipun pikajengaken panjenengan sedaya menapa dene. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, cepat matur nuwun sugeng dalu sugeng rawuh para kanca ingkang wonten ing offline, Mas Basirun, Mas Alfa, lan ugi ingkang wonten online di Kris nyambi kalian PJ katosipun. Kalian Bu Marni. Dereng rampung. Matur nuwun ugi dhateng Pak Suryono ing sampun paring fasilitasi. Nggih. Dalu menika nglajengaken pasinaon ingkang sampun lumampah kawuri inggih menika gayut kalian pasrah srana. Gayut kalian pasrah srana. Menika kula nggih bingung menapa pasinaon ingkang angka pinten kula nggih lali saiki pasrah srana. Pasrah srana menika diulang ingkang angka 12. Oke. Dados pasrah srana menika wujud rangkaian upacara menawi rumiyin menika pun sebat peningstan utawa sok tukon. Menawi rumiyin menika kanthi miji dinten mirunggan tegese hari khusus. Sakwise lamaran ditampa ganti dina terus wonten asok tukon utawa pening setan. Ini sakmenika lajeng dipun ringkes. Dipun ringkes asok tukon utawa pening setan menika sisan temumpang neng upacara siji teng Midodareni malam ijab utawa angka loro sadurunge ijab. Menika lajeng wonten pasrah srana utawa pening setan. Terus pundi hukumipun nggih kenging mawon boleh. Nah, pasrah srana menika beda kalian lamaran. Nek lamaran menika cukup nggawa oleh-oleh. Nah, nek pasrah srana menika beto maneka bektan ingkang panjenengan sampun pirsa. Ruwa menika iso digawe ruwa, iso digawe ringkes. Nggih. Terus menawi ruwa menika kedaerahan menika miturut daerah masing-masing. Neng sinaosa menika kathah
wujudipun kathah cacahipun ning limrahipun menika kagreba dados 3. Monggo Mas. Nembe mawon wiwit. Nggih, monggo. Gayut kalian paspon kala wau. Dados ingkang dipun bekta menika maneka warni padatanipun ning saged dipun greba. Greba menika diringkes dadi 3 wujud ya menika setunggal menika wujud boga. Boga menika makanan. Ya sing mentah, ya sing mateng menika boga. Lajeng angka kalih menika wujud wastra. Wastra menika sandang. Busana kangge calon manten putri. Dudu dinggo mbokne manten putri, berarti dinggo manten putrine. Nah, menawi wonten eyang ingkang taksih sugeng menika pun tambahi mawi pamesing. Mesing menika kangge eyang. Lajeng boga sampun, wastra sampun, lajeng ingkang angka 3 menika redana. Redana menika arta. Arta menawi limrahipun menika pun sebat serakah. Jadi arta menika arta serakah. Nah, ugi wonten kala wingi kula saweg merangguli anggenipun Mas Tani menika setunggal menika mas kawin menika saka kakung lan putri, dene ingkang arta menika pun sebataken sri kawin. Kula lagi krungu wingi nang Prambanan. Sri kawin ning limrahipun menika disebut serakah. Yes, serakah menika. Lajeng wonten malih mbok bilih wonten ingkang nambahi bombongan. Bombongan menika wujud ayam jago. Nah, menika uba rampe pangiring. Dene uba rampe baku tumrap pasrah srana menika tetep nek Jawa menika pisang sanggan. Terus pisang sanggan menika baku mung nek pisang sanggan sing dienggo upacara manten menika mboten perlu dipun ubet mawi lawe. Nah, wonten kadang kala pisang sanggan terus diubeti lawe. Lah nek sing pisang sanggan diubeti lawe menika pisang sanggan kanggo upacara kematian. Nek sing urip menika tanpa mawi lawe. Lawenipun nggih pun ukel pun lebetaken dhateng lebet pisang sanggan menika. Utawi tanpa lawe nggih mboten menapa-menapa. Menika uba rampe bakunipun menika pisang sanggan. Lah upakarti pangiring menika kala wau boga, wastra, redana. Menawi wonten nggih bombongan. Menika kangge pasrah srana. Lah saksampunipun menika ugi masrahaken calon manten kakung. Masrahaken calon manten kakung kangge dipun nikahaken. Ning ugi wonten ingkang bermazhab sing dipasrahake iki calon manten kakunge sik. Lagi masrahke sranane. Nanging ugi wonten ingkang bermazhab nek tata urutane ya peningsetan sik lagi masrahke calon manten. Lah, naskah ingkang menika mazhabipun masrahke uba rampene sik lagi manten kakunge. Alasane menapa nek diurutke lamaran asok tukon sik lagi ijab. Nek sing bermazhab mantene sik tapi sisan kok nunggal kok sing utama rak mantene. Orang nganggo peningsetan ra apa-apa. Menika boten dados menapa. Nggih. Menika contoh pasrah srana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang gagarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala
inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sak rombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sare awit kula cuman raka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kalawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksawi. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sak rombongan tinampi lan ingacaranan kanthi saktataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu muguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sak rombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sak kulawarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para binisepuh ing papan ngriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandengan sedaya pangandikan menapa dene panggalian sampun gumathok estining sedya sampun golong gilit pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titi wanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep sauba rampinipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramaaken putra kakungipun. Nunggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Nunggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama saged rahayu widodо nir ing sambekala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud buga lan wastra. Ingkang sinebat buga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra
wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan carana ngadi busana sarta ngedi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahargya Siwi. Wonten ing redana menika ngantos-atos nek boten wonten request nyebutke gunggunge jumlah tidak usah disebutkan. Ning nek ana request iki tukane iki 30 juta ya. Tukane 50 juta ya, sebutke. Ning nek boten perlu. Lajeng gayut kalian arta menika boten perlu kanthi tembung kangge sarana ngentreng-entrengi sesangganipun Bapak Mulyadi anggenipun kagungan so malakramaaken ingkang putra. Seakan-akan le mantu kuwi ora kuat. Ya nyepeleke ngentreng-entrengi apa? Ngentreng-entrengi le ragat menika. Menika boten perlu kanthi tembung ngentreng-entrengi sesanggan. Ning prayogi minangka jangkeping srana. Awak dhewe iki mung jangkepi srana. Mboten Padake wong tipis. wah padake wong tipis nggih Bu Kris. Menika kados ngaten. Dados tembung enteng-entengi menika prayogi dipun kalulir mawon pun kados pangajap sageta minangka jangkeping sarana. Dadi sithika akeh menika dadi jangkeping sarana. Boten dinggo ngenteng-entengi sesangganipun anggenipun kagungan kersa mantu. Seakan-akan kaya wong tipis. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang jijir lan kaliput. Sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Nah, wonten ing mriki boga wastra redana. Busana makan, pangan, sandang kalian arta. Mas kawin boten katut. Dados mas kawin menika boten katut dalam diserahke. Karena apa? Karena mas kawin menika kewajibane manten kakung dhateng manten putri. Nek pasrah srana menika adalah saka wong tuane manten kakung ditampa wong tuane manten putri. Pramila mas kawin menika tidak masuk dalam srana menika. Nek titip saged nderek titip wujud mas kawin nggih dong nggih kurang pas karena itu tanggung jawab saka manten kakung kepada istrinya. Jadi mas kawin menika mboten katut dipasrahke. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang jijir lan kaliput. Sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon penganten kakung noninggih nak Mas Bimo Hadi Suryo putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panuwun ingkang bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dawuhing penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Dados nalika masrahke calon manten kakung ditanduske masrahke calon manten kakung lan nek wis tekan titiwancine mugi kaijabna kanthi sak tataning agami napa? Agami Islam, agami Katolik, agami Hindu lan sapanunggalipun anut menapa ingkang sampun dados pasarujukan. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dados awit mundi dawuhipun boten kok kanthi tembung awrat nampi. Nah, nek awrat seakan-akan kaya kepeksa. Dados makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro.
Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap sakpari purnaning adicara menika kula sak rombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten nemahi pepalaan setunggal. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus menawi dipun petik menika ada beberapa poin. Siji ngaturke panuwun dhateng panatacara, lajeng angka kalih menika bombonging penggalih, bombonge manah dene wis ditampa kanthi apik. Lajeng ngaturaken wasing gati. Wasing gati setunggal menika ngaturaken salam takdim. Utawa nepangaken diri sik, aku mun didhawuh saka Bapak iki. Lajeng angka kalih ngaturaken salam takdim. Angka 3 ngaturaken pisang sanggan sebagai sarana baku. Angka sekawan menika ngaturaken upakarti pangiring ingkang wujud boga wastra redana. Lan ugi pamane ana bombongan jagung menika wau. Lajeng angka candhaipun menika ngaturaken nglarapaken calon manten kakung. Dene ingkang pungkasan menika nek wis rampung nyuwun nggih monggo menika dados Akeh banget. mboten akeh Bu, menika mengke nek napa wonten sing nuwun sewu lara omong ngaten nika. Kabeh sing digawa diwaca. Menika wonten jadah, menika wonten majik. Jadah menika dipun damel saking ketos utawi ketan menika supados raket supados anggenipun bangun Balewisma, wajik menika raosipun manis supados anggenipun bangun Balewisma menika tansah pinaringan nugroho ingkang manis raosipun. Menika taksih wonten sandang wah diwaca kabeh wonten ingkang kados ngaten. Dadi tiring-tiring menika nganti sak nggih sing rada repot menika arep maca pedalaman nika. Busana iki arep apa ya? Dadi wergene busana. Lajeng wonten ingkang arta menika nggih pun waosaken pun aturaken kanthi arta gang yuta kawan dosa yuta. Menawi cara tanah Jawa ngaten menapa nggih serakah utawi arta tukon menika tidak ditentukan. Ning nek di luar Jawa menika kadang kala ditentukan. Wonten Sumatera menika wonten ingkang sebar napa uang susu. Menika nggih ngaten. 100 juta, 150 juta. Seharga kerbo 5, kerbo 10 menika. Dados tangga kula menika wonten saking Aceh, kakungipun saking Aceh, putrinipun tangga jejer rumah menika kaget nalika palakrama. Lalu kami memberikan berapa? Loh, ya terserah monggo. Ini malah kaget. Loh, kok seperti ini? Kalau di adat kami menentukan sekian juta. Oh, kalau di sini tidak. Monggo, itu nanti menjadi keluarga. Jadi seakan-akan menapa nggih? Nek Jawa menika ora urung dadi anake. Nek cara Jawa paribasan dituku. Ketika dituku menika terus kaya dene sasire sing nuku. Kamangka aslinipun nggih boten kados ngaten. Dengan sing napa nggih, sing sisip menika rak antawise mas kawin karo arta serakah. Dadi sing digedhekke menika arta serakah. Kamangka donge sing digedhekke adalah mas kawine. Karena dalam pernikahan menika sing wajib ana menika mas kawin. Pramila nalika menilik menilik sejarah kawuri Kanjeng Nabi menika nalika badhe menikahi Khadijah menika mas kawinnya dengan 100 unta merah.
Nah, nek mas kawin menika artinya ketika diberikan ini menjadi milik dari manten putri. Ini nek serakah menika menjadi milik wong tuane manten putri. Bedanya ngoten mriku. Tur nek sejarah ingkang nate kula waca kok sahabat-sahabat Rasul menika tidak menggunakan mas kawin wujud seperangkat alat sholat. Mas kawinipun adalah barang yang ketika kepepet butuh iso didol di duit. Sayyidina Ali menika mas kawinipun baju zirah. Baju napa? Baju perang. Baju perang dienggo mas kawin Fatimah. Nah, menika tegesipun mas kawin menika adalah sesuatu yang berharga yang nanti akan menjadi milik dari si istri. Menika hakipun istri. Dan jika menapa dumados bab-bab ingkang drawasi menika bisa digunakan atau diuangkan. Menika mas kawin. Dongipun sing digedhekke kuwi. Nek kadang kala kuwalik sing digedhekke tukone terus mas kawine adalah uang berdasarkan angka tahun gitu. 25 apa 2025. Terus dipigura, jadi ketika ngopo-ngopo ra iso. Nah, terus mas kawin pun menika. Nggih. Bila wonten pitakenan saat ini punya hobi. Ya. Pinasti itu sudah ditentukan. Pasti. Jadi mestine nalika menika badhe wonten upacara serah panampi dari pihak tuan rumah itu sudah noto waktu gitu. Noto waktu, randon lah. Sudah menata waktu. Iki engko serah-serahane jam 8. Nah kok dilalai tekan gone iki jam 8:04. Berarti orang ngeterpi titi wanci sing wis mesti yang sudah ditentukan. Awit maneka bab ingkang boten saged dipun selai. Selai menika tidak bisa dihindari. Upamane neng dalan macet. Upamane neng dalan petal karo rombongane. Nah, menika hal-hal yang tidak bisa dihindari. Terus menawi menika sowan kula kagalih randhat kepara kaset diwawas terlalu telat, saya mohon maaf. Nah, ngoten niku. Boten keterpi titi wanci kan wis pinasti. Niku nek telat, gitu. Ana sing kedisian. Jadi malah panitia grup ya kan. Orang keterpi titi wanci kan pinasti. Tadi jam 8 ki acarane serah-serahan, jam itu wis tekan lokasi. Lah panitia lumpuh bingung arep nyelehke tamu, lenggahke tamu nang endi. Menika ya ora keterpi titi wanci. Nah, pramila tembung menika wau dienggo tebusan istilahnya. Tebusan nyuwun pangapunten menawi sowan kula menika boten keterpi titi wanci sampun pinasti. Pasugatan niku jangan. Jadi ketika tamu rawuh, yo dikai hidangan. Menawi kangge acara itu berarti menawi pasugatan daharan. Nah, kemudian itu ya alasan. Menapa? Menawi Snack mamane. Pak pas ngemsi Pak. Nggih. Dan ini kan monggo sami dipun resepi Nggih. pasugatan itu nggih. Asal saged mawon. Saged ini mawon. kasihpun aran nggih. Aran, yen tau anune ngresepi. Nggih. Kejaba. Nah, kejaba nek serah panampi menika dipun tindakaken saderenge ijab. Nah, menika padatan pasugatan menika mengko bar ijab. Perlune menapa ketika ijab menika tetap sakral, tidak disambi karo dahar ijab. Terus anggene gawe tata gelar, nek serah-serahan karo ijab menika wektune mepet, berarti le ngaturi daharan unjukan sisan bar ijab. Sisan bar ijab. Perlune napa ijab menika tetap suasana sakral, ngematke kabeh, tidak disambi karo dahar unjuk. Menika tata rakitipun. Nek wektune suwe
Upamane seras-seran nika ning midodareni ora ning ijab ya luwih kepenak. Dadi midodareni rak kekeluargaan. Nah, ijab pancen dibangun suasananipun menika sakral. Dados pamrayogi nalika panjenengan MC ning nggon ijab kabul seras-seran ijab kabul. Aja dienggo glenyengan acarane. Kena glenyengan sakwise akad nikah. Dan juga diingatkan kepada konco-konco catering. Jadi selama upacara akad nikah itu dimulai nganti tekan rampung, letoto makanan leret. Kadang lora neng gedung sengkono ijab bener teng kluthik. Nah, menika iso menapa nggih mengganggu kekhidmatan. Mengganggu kekhidmatan. Menika kait kalian akad nikah hijab sing caket karo seras-seran sekono. Wonten malih? Tulak sare iki karepe apa aja? Amit pasang kalimat tabik itu sebuah kata-kata kias gitu. Kata-kata kias intine iki njaluk ngapura sik. Kan ora kena walat. Tulak sare iki walat. Mulane tembung kuwalat. Mergane ning ngono ana para sesepuh, para penyesepuh dan sebagainya enggak kuwalat aku amit-amit sik ngono sing dikarepke. Nggih. Amit pasang kalimat tabik bebedu cetha tulak sare itu karepe walat. Cobi, Mas. Nggih, Mas Basirun, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun kadang panutocara ingkang sampun paring dalem. Para pundhen, para pinisepuh saha para tamu ingkang saputra kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panutocara langkung rumiyin keparwa kula nunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Hakarya Jagat injih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Injih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sak rombongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sari. Awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya injih awit mundi sesambungan tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro Solo Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sak rombongan injih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian, kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki, lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng lir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kaset satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau injih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking punika kula nyuwun ageng samudra pangsami. Sakalangkung damel bonggonging manah dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satataning kekadangan. Pinampak kanthi gubuh sarta pinaringan mungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun.
Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi, wigatosing sowan kula sak rombongan menika injih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan, Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluwarga. Jumrahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan ngriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambut atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawasipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandengan sedaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathok, estining sedya sampun golok gilig pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titi wanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakati jejeng kaping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep sauga rampenipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramaken putra kakungipun neninggih Nak Mas Bima Hadi Suryo. Calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi neninggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sambikala. Kejawi punika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakati pangiring jejageping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih punika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana ageman calon pengantin putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngedi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahardya Siwi. Apabila sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput, daya punika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon panganten kakung neninggih Nak Mas Bima Hadi Suryo. Putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking gati mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhawuhipun putra badhawuhipun penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki
Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit pundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mengke menawi sampun kakalih cekak saparipurnaning adicara punika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Perdangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiraning trapsita kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wal hidayah. Oke, anglahipun lemaos pun yes. Terus anglahipun pun cetos sak temah ini pun menapa wedaling ukara menika saged langkung cetha. Namung sawetawis tembung kemawon antarane pro karo po, masih wonten ingkang warosa ya saged pun benahi. Candhaipun Bu Marni nyobi. Nggih, Pak. Mungkin jangan ngapunten Pak nika wonten napa nggih kepenggal kalimatipun mungkin dan sewu Nggih, mbok pilih mboten sami. nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang pratacara ingkang sampun paring wekdal dumateng kula. Para pepundhen, para pinisepuh saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang pranatacara. Langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan serta kasarasan satemah kula sarombongan ing wanci menika saged kelampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sekeluarga. Amit pasang kalimat tabik mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sarik awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinesti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun silaki. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Salajengipun damel bombonging manah dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ing acarana kanthi satataning kekadangan pinampak kanthi gupuh serta
pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh panjenenganipun Bapak Sri Kunchara sekalian. Ingkang sepisan Bapak Sri Kunchara ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakluwarga. Sumambrahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Sedya sampun golong gilig pramila minangka tata sulinging pangandika ing titiwansi menika Bapak Sri Kunchara sekalian miji dhateng kula serombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan raja hayu jangkep saubarangipun minangka Sauba sarana rampenipun. Sauba rampenipun. inggih menika wujud pisang sanggan Rajahayu jangkep saubarangipun. Sauba rampenipun. Sauba rampenipun. Nah, Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramakaken putra kakungipun nun inggih Nakmas Bima Hadisurya calon dhaup kaliyan putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widada nir ing sambikala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kunchara ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pinanganten putri jangkep lan sarana adibusana serta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kunchara ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepinten cacahipun. Kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahargya Siwi. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimpot. Sedaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon panganten kakung nun inggih Nakmas Bima Hadisurya putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kunchara kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhawuhipun penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kunchara namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kunchara. Dene ing mengke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki
dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam. Oke, sampun kelas-kelasan pun maos apa wis ora kemrungsu. Oke, Mas Alfa. Oh, manut jumeneng nggih kena lenggah ya ora apa-apa. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Matur nuwun dateng Tata Coro ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh saha para tamu ingkang sampun kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados paringipun Kadang Tata Coro. Langkung rumiyin keparenga kula ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sak rombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Amit pasang kaliman tabik, mugi tinebihna saged bebendu Saking bebendu lan tulak sare. Awit kula cumandhaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian. Kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambe kala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ing ataranan kanthi sakataning kakadangan pinapak kanthi buh sarta pinaringan Nah, luhur kuwi kleru tulisane. pinapak kanthi bubuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandhinganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan
ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian, bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandengan sedaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathok. Estining. Ning sedya sampun golong gilik. Pramila minangka tetangsulan pangandikan ing titiwanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti. ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saukurampenipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramakaken putra kakungipun nun inggih Nak Mas Bima Hadisurya calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajab mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodha nir ing sambe kala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pengantin putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun. Kanthi pangajab sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahardya Siwi. Apabila sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput, sedaya punika dipun pisungsungake dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3, kula ugi kinen nglarapaken calon pengantin kakung nun inggih Nak Mas Bima Hadisurya putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati. Mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparingipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dauping penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki. Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit pundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit. Lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngati Yogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang setunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging prapsila kula nyuwun agunging pamaksana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, ini kok catatannya adalah
cobi panjenengan etok-etoke dalam rasa menika tidak membaca ning ngadepi orang. Dados menika mangke badhe ndayani mempengaruhi kepada intonasi ketika berbicara. Nek menika wae cetok rasane maca. Nah, nek ketika kita menghadapi orang berarti kita berbicara, tidak membaca. Maksudnya tetap maca, ning intonasine menika intonasi berbicara. Nah, menika wae sing catatan perlu panjenengan menapa upadi padosi menika. Piye carane maca ning kaya wong ngomong. Ora kok maca terdengar membaca. Ini sampun lumayan speed disuda sithik. Isyarat. Bu Kris, monggo. Nggih, Wah, saking larisnya PJ ngaten. Nggih, monggo. dereng rampung niki, Pak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepundhen, para pinisepuh, saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panatacara langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih Gusti Allah. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang awujud kawilujengan sarta kesarasan satemah kula sak rombongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Amit pasang Kalimantapik mugi tinebihna saking bebendu lan tolak sarek awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian, kasepuh pangestunipun kasembuh pangestunipun sekedap Pak. Kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki lampah kula sarombongan sadaya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randat kepara kasep satemah mboten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang mboten saged dipun selaki. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung bombonging manah dene
Sadhateng kula sarombongan tinampi lan ingacaranan kanthi satataning kekadangan. Pinampak kanthi gubuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika ngaturaken gunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisan Bapak Sepisanan. Ibu Sri nggih Ingkang sepisanan nggih. Nggih. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakluwarga. Sumambrahipun dhateng para sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan ngriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 2 nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandengan sedaya pangandikan punapa dene penggalian sampun gumathok estining sedya sampun golong gilig. Pramila minangka tataksulaning pangandikan ing wanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejang keping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan raja. Pisang sanggan raja hayu. Pisang sanggan raja hayu jangkep Sauba rampinipun. Bali inggih punika enggak konsen Pak. Ya. Udah capek. Inggih punika wujud pisang sanggan raja hayu jangkep sauba rampenipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kakungipun nun inggih Nak Mas Bima Hadisurya calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodha niring sambi kala. Kejawi punika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkepipun sarana ingkang wujud boga lan wastra.
ingkang sinebat boga inggih punika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha putra Mahardya Siwi. Hambok bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimput, sedaya punika dipun pisungssungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3, kula ugi kinen nglarapaken calon penganten kakung. Nuninjih Nak Mas Bima Adisurya, putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro, kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titi wanci tumapak ing gati. Mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparingipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhawuhipun penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan ngriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro, dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika, kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem ngriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Error. Nggih, sukses pun. Sumrambahipun. Sumrambahipun. Sauba rampenipun. Sauba rampenipun. Nggih. Kinen menika saking tembung ken. Ken iki saka tembung kon. Kon iki dikongkon. Dadi kinen menika supados kula dikongkon. Nggih, matur nuwun, Kris. Mas Gara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kakang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepundhen, para pinisepuh,
saha para tamu ingkang sapundi kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparingipun kadang panatacara. Langkung rumiyin keparenga kula ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarembungan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Amit pasang kaliman tabik mugi tenebihna saking bebendu lan tulak salik. Awit kula cemantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya. Inggih awit mundi sesanggeman tinuting minangka sulit saliranipun Bapak Srikuncara saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Sowan kula sarembungan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian. Kasembuh pangestunipun para sepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sarembungan saking griya ing Brontokusuman Megangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki Wisma ya. wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing samikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarembungan kawawas randhat para kasep. Satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun suwani. Selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah. Dene sedaten kula sarembungan tinampi lan ing acaranan kanthi saktataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuk sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Wigatosing sowan kula sarembungan menika inggih awit pundi dawuhipun pangandikanipun Bapak Srikuncara sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Srikuncara ngaturaken salam takzim katut dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Sumrambahipun dhateng para sepuh lan para pinisepuh ing papan mriki. Kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renami penggalih. Iri ingkang nomor kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawasipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Srikuncara sekalian. Bab anggenipun badhe hangraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandringan sedaya pangandikan punapa dene penggalih sampun gumathok. Espining sedya sampun bolong pilih. Pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titiwanci menika Bapak Srikuncara sekalian miji dhateng kula. Ing titiwanci menika Bapak Srikuncara sekalian miji. Nah, nganu Bapak Ibu Srikuncara sekalian Oh, miji dhateng kula sak rombongan.
Ing titiwanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan raja hayu jangkep sauga rambene. Inggih menika wujud pisang sanggan raja hayu jangkep sauga rambinipun. Inggih menika wujud pisang sanggan raja hayu jangkep sauga rambinipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa palakramaken putra kakungipun. Nun inggih Nak Mas Bima Hadi Suryo. Calon Daud kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama. Kanthi pangajap mugi anggenipun Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sambikala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pengantin putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis serbana wujud arta ingkang boten sampurna cacahipun. Kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun. jangkeping sarana Kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha putra Mahagya Sini. Ambu bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput sedaya menika dipun pisung-pisungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparingan nampi kanthi renaning panggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon pangantin kakung nun inggih Mas Bima Hadi Suryo. Putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panyuwun Ibu bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking dadi. Mugi kaijabna anut sak tataning agami Islam. Lan menawi wonten keparenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dawuhing panganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki. Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumandhakaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit undi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sak rombongan keparengan nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Megangsang Yogyakarta sageta rancak mboten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha pirang-pirang trapsila. Kula nyuwun agunging pangarsama. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. anglae pun lumayan, terus mengkantun beberapa tembung tembung kata-kata menika
karo penggalan kalimat. Ya. Oke, penggalan kalimat. Nah, nek cara wartawan, penulisan wartawan untuk wartawan televisi maupun wartawan radio, menika koma, menika dikai garis miring siji, titik. Menika apa mudah dalam membaca. Oke, matur nuwun. Mbak Rika? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepundhen, para pinisepuh saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados kaparangipun kadang panatacara, langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat, inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala, inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sarombongan ing wanci punika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Amit pasang kalimantabe mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sari awit kula cumantaka kumawawi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sasanggaman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kunchoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian, kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki, lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadatang kula sarombongan tinampi lan ing ngacaranan kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kunchoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kunchoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan ngriki. Kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi pareng
nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kepengker antawasipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian, bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandengan sedaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathok, estining sedaya sampun golo-gilig pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titi wanci punika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih punika wujud pisang sanggan Rajahayu jangkep sak uba-rampinipun. Minangka inggih punika wujud pisang sanggan Rajahayu jangkep sak uba-rampinipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramakaken putra kakungipun nun inggih Nakmas Bima Hadisurya, calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajab mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sambikala. Kejawi punika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih punika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngadi selira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun. Kanthi pangajab sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh amiwaha putra Mahardya Siwi. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimput, sedaya punika dipun Disungsungaken. Hambuk bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimput, sedaya punika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3, kula ugi kinen nglarabaken calon penganten kakung nun inggih Nakmas Bima Hadisurya, putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro, kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titi wanci tumapaing gati, mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dauping penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan ngriki. Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Sri Kuncoro, Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika,
kula sak rombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun. Amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageta rancak boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pun rada lumayan remaos. Kurang beberapa tembung a i u e o ne yo perlu kawigatosan. Nggih. Pungkasan Mas. Anyun sewu. Ngadi selira niku yang leresipun ngadi salira napa ngedi salira? Dados ngadi salira ngedi busana. Ngadi salira ki men salirane luwih adi, kepenak, luwih apik. Ngedi menika luwih endah. Dados nalika sarana ngadi salira menika sing dikarepke adalah kosmetika. Nggih. Lajeng ngedi busana menika berbagai macam perhiasan. Dan piranti busana menika sarana ngedi busana. Nggih, ngedi karo ngadi menika kalih. Karo sing wau niku menapa? Pinaringan. Menika wau dikoreksi sisan. Pinaringan. Dan nulis piraningan nulis. Ngadi salira menika kosmetika, sarana mandi dan sebagainya. Ngedi busana menika sarana kanggo keindahan dalam berbusana. Dadi ana tas, ana rerenggan sanese menika ngedi busana. Nggih. Pungkasan Mas Yusuf, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang paraosaka ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para punden, para pinisepuh, saha para tamu ingkang satu kinurmatan. Saderengipun kula nanggepi menapa ingkang dados keparengan Dados ora dados. Dados. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparenganipun kadang Panatacara langkung rumiyin keparengan kula mujahaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awet berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi Sakwang. Amit pasang kalimat tabik. Mugi kinebihna saking bebendulan tolak sarek. Awit kula sumantapa kumawani ngadeg wonten awit kula sumantapa kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit mundi sesangguman Mundi. Inggih awit mundi. Ya, mundi. Sesangguman pinudin minangka suwe sayanipun Bapak Sri Kuncoro saha panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sawetara. Nanging mbok bilih sowan kula sarombongan kawawas rangga kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng
titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra palaksami. Salangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sarombongan pinampi lan ingacaratan kanthi satataning kekadahan. Pinapak kanthi gupuk sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi, wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takdim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakuat. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi paringa nampi kanthi renaning penggali. Dene ingkang kaping kalih nyambet atur piyambagan ingkang sampun kapenger antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian. Bab anjenipun badhe hangrangketaken balung pisah daging ingkang rendah kanthi manjing bebesaran. Gegandingan sedaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathok. Estining sedaya sampun kala gilir. Pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titiwanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubaranipun. Sauba rampenipun. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep saubaranipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramakaken putra kakungipun. Nunggih Nak Mas Bimo Hadisuryo. Calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Nunggih Nak Ajeng Dewi Wulandari kanthi pangajeng mugi anggenipun palakrama saged rahayu widodo ner ing sambikala. Kajawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti panggiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal Buddha. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon penganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salur. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun. Kanthi pangajab sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amitabha putra Mahargyosi. Apabila sampun boten wonten ingkang cicir lan kaliput, sadaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Ya. Dene ingkang angka 3 kula ugi kinen nglarapaken calon pengantin kakung. Nunggih Nak Mas Bimo Hadisuryo. Putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati.
mugi kaijabna anut satataning agamisme. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha adhauping penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Srikuncara namung nyemanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Kawakaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Srikuncara. Dene mangke menawi sampun kagali cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparengan nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuma Mergangsan Ngayu Jakarta saged rancang boten kepalan setunggal menapa. Makaten atur kula kathah lepating atur saha pikiranipun trapsila kula nyuwun agunging pangreksa. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, Insyaallah. sampun sami nyobi Yusuf kon TH, T, DH, D, O, Ro, Do menika perlu kawigatosan karo apa penggalan-penggalan kalimat. Nggih. Menika ngaten dados nek serah panampi srana menika dongipun luwih gampang le masrahke timbang le nampa. Sing nampa menika kudu titis sing dipasrahke apa. Titis. Dados nampa niku malah luwih angel tinimbang masrahke. Ewa semono ana sing digerbo nggih sedaya ingkang pun aturaken kula tampi rampung. Ya wonten ing tegese nek ngoten niku ora ngregani utawa orang menghargai tumrap sing masrahke. Senajan to ya bener, ora kleru. Ning kurang menghargai. Kula nate kados ngaten ning Malioboro. Ning desa Malioboro mriku. Dadi wis tak jereng anggenipun matur pihak mriku anggenipun anggapi nggih sedaya pun pedharaken wau kula tampi nggih Pak. Rampung. Ya bener ning kirang apa menghargai terhadap ingkang ngendika. Dados nggih paling ora ngimbangi lah. Ngimbangi menika tegese ora kok api-apian terus saling menjatuhkan menika mboten. Ini saora-orane menika sebagai bentuk penghargaan. Nggih bilih mekaten pasinaon ing dalu menika gayut kalian contoh pasrah srana mangke pepanggihan malih wonten dinten Jemuah insyaallah tanggal 11 Agustus mugi-mugi mboten wonten pambengan saged pepanggihan malih. Semoga pepanggihan ing dalu menika dipun puntasi kanthi munjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti dene saged sampun kalampah kanthi wilujeng. Mugi-mugi saged amimbu seserepan lan migunani murakabi ing tempinipun. Tetungga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun sugeng dalu, sugeng kundur, sugeng aso. Kula cekapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah bersih-bersih. Iki njuk sambung latihan ketoprak kula. Teng Balai Budaya Minomartani. 5 ulang tahun Balai Budaya ketoprakan para menapa? Pamong. Pamong. Biasanya pamong suka. Lampahanipun apa, Pak? Wah, lampahan dagelan mawon apa nggo seneng-seneng niku. Apa Joko Budo Joko Wasis kaya lakone Basiwani. Joko Budo. Nggih, matur